semut durung rondo aja direbut. Gantian. Ojo banter-banter. Lah iya kok gogrok kabeh. Alas do manis rasane. Najan kilas tanteni rondone. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Ana angsa aku ora kelakon melu duweni. Ha ha. Opo Haji Sumadi, selamat datang monggo. Coklat sing digagas wis kadung minggat. Ada kula, ada semut, durung rondo aja direbut. Susune prawan, rasane kaya es degan. Susune rondo, rasane kaya banyu tawar. Alah alah. Jok aku. Susune banti rasane kaya sambel terasi. Jamu alado manis rasane. Senajan gelas tanteni rondo. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nalongso rasane ngati. Biyen aku ora kelakon melu duweni. Kok ya penak men. Mas Warsito. Angge orang-orang. Cek bayar iki kok piro no? Monggo Mbakku. Asik, asik. Netes pangis kepancuk tresno. Rondo tak kira prawan bareng wis kawin anake sakandang. Pancen aku wis rondo. Rondo tua aku nimo. Oke men. Orang ora melo gawe melo momong. Ento rondo randane ompong. Duwe anak sagede riko. Angge orang ora melo gawe melo momong. Anak limo tangane penting amboke akeh tirakate. Ser.
sagede rika angge orang ora melong gawe melo momong Tutupi pesta anake kabeh kuwi dadi resiko asik marai awet nome ngene iki anjir bapak ngandani kok sawelane sing netes banyune motong aku nangis kebacut tresno rondo tak kira prawan bareng wis kawin anake sak kandang Nujun aku wis rondo dua anakku 5 heeh Nanging aku sing bisa diwala Mang kaya goreng tempo Tenane. Tapi mana alarang regane Mas Tegese. Sajan penak rasane angge orang ora melong gawe melo momong ento rondo anake dimong duwe anak sagede rika angge orang ora melong gawe melo momong Tutupi pesta anake Kabeh kuwi dadi resikone hey Anjir matur suwun panggung Lah iya kok terus. Lah gitu kaya. Nanti dipuas-puaskan ya Bapak Mangke ya. mangke dalu ki taksi. Sore nggih ki niki manggala niki trengginas-trengginas lho. Ngono, Nggih, niki dek wau pun nyuwun pesen kalih kula pokok pengen dijogetke kabeh. Oh gitu. Nggih. Bangga. Masalahe kalau wau nek pomone ra gelem dijogetke, arep njaluk susu, Mas. Aku mau ya arep ngurus susune banci jare kaya sambel. Tak kira nek wis basi ngono. Mboten lho, Mas. Jane mau susune banci rasane kaya stroberi tak Lah kok ya kecut, ngono nggih. kaya. Padha-padha kecute. Ayo sini sayang. Ya pasukane disiapne Mbak Pasukan Malan. manggala-manggala kesini sayang. Iya. Malah jantenan manggolane Piyayi Parang ki ganteng. Oh ganteng-ganteng kok nggih. Ora kaya manggolaku elek-elek. Hup. Apa-apa kok iso ngantek hub barang. Lah piye lho Mas, wong aku ki komandane lho Mas. Lah ya nek komandan Cucuk ki nek disingkat Oh, ndan, aja Mas. ora pareng. Mboten pareng. Ten mriki piyayine kathah. Kula mengki nek omong dancuk ngono dosa Mas. Lah kok malah ngomong kok genahne to? Niku contoh. Oh, contoh. Nggih, niki dek mau mboten sengaja kilap. Siap gerak. Jejer gerak. Wis jajar barang kok. Iki ki komandane Cucuk ki wong Jawa kok ora oleh ki lho. Polisi. Jejer gerak. Ngono kuwi gak jejer jenenge. Jejer ki rene, papat rene kabeh mak blek ngono ben kesuting kabeh. Jejer gerak. Lah terus Ora nate melu pramuka mesti Mas iki. Masa eneng sing dhuwur kok ning kono, mesono sing ndek ning kene. Hek gilani hek. Sinomane ling-lingono ben ora wira-wiri. lah wong kuwi ya penting kok ya. Ya ben ora apa-apa, salahe aku ket diguyang es. Masa iya. Tekoni dhisik. Sepuntene nggih, Bu nggih. Alah, malah bokonge dinyur-nyurno. Wong wis sepuntene kok wis izin kok. Ya Mas ya wis izin ya. Sepuntene nggih, Bu. Ora sida ning kene ae. Nah ya kono wae. Sini sayang. Untuk joget-joget minta lagu apa sayang? Wedhus mawon. Mbahmu kuwi menungsa kok bolane wedhus. Tak urus rene. Madhep aku. Pak, kowe iki sumiya-miya karo aku rumangsamu. Aku ki ning kene iki diundang lho. Rumangsamu aku ra iso tak selak-selakne ning kene kok. Lah kok teko kene mbolokne wedhus. Oh, kowe iki ora ngerti nek Mulan Mbak Jumalita. Mbak Jumalita. Mbak Mulan kuwi gaene nyatek wong. Mbak Mulan. Pripun? Ada request. Napa? Disuruh naik ke panggung karena yang di belakang ndak kelihatan. Nah, monggo Mas Manggolo naik panggung. Sini Mas, kelihatan. Nah. Matur suwun. Alah, tibake penontonnya oke. Kandhane berarti fan jenengan ki akeh ngono lho Mbak Mulan. Fan poir. Lah apa? Oh, kuwi iki ya kepeksa kok. Cah cilik baru. Apa lho Mas? Mas iki kok melu cucok rumpi. Sini.
Durung sik wedhus mau. Yo, aja kok ogrek-ogrek iki bocah ya. Ya ben wong bocah iki ya doyan bocah kok. Malah. Kowe engke ngelokne aku wedhus alasanmu apa, Mas? Maksudnya judul lagu. Jebule wingke kowe omong judul lagu, ning njaluk judul lagune omong. Kowe ra omong aku ya ora ngerti. Tak dirone kowe iki ngenyek aku kaya ngono kuwi. Lagune wedhus. Heeh, tenanan, Mas. Iya, Joget. enggak bisa. Enggak bisa. Sini tak ajari adab syuting. Tipungnya sayang. Tipungnya. Heeh. Ki aja didekep ae engko nek melotot. Nek mabur. Iya nek mabur. Diobahne tangannya gini. Yang satunya ke sini. Sirahnya digelikkan. Ya, yuk, tipung. Isono kaya ngono kok jare ra iso joget atau fitnah kowe. Kene tak gampone karo cah cilik-cilik kene. Sini saya. Sini. Aja kok ajari lho Ngul. Ndak niki. Kuwi rung sunat kok. Wis ngerti niki makane kula tangkleti. Heeh. Paring asma sinten, Dek? Putra. Putra. Mas Putra mboten malu to? Mboten. Nggih, Mas Putra joget wedhus nggih. Nggih, kalih Mas niku sapa jenenge? Mas Husen. Mas Husen. Dijak joget ya? Nah, sing lemu sitok mbok ketel kaya tela bosok ku sapa? Randy. Heeh, digeret jak rene. Lala bocah kok kaya ngene to le. Iki setahun kasus. Iki setahun kas nu ndah neok kaya ngene iki ndang dibelah. Namanya siapa sayang? Randy. Enggak boleh malu-malu ya. Ala jantara. Intung. Mas Randy mau susu apa ndak? Mau susu? Mau. Ora, alhamdulillah jatuh nangke kempot sih. Wedhus. Joget wedhus. Adep-adepan ngono lho. Yo. Urung kowe iki gayanmu karo cah cilik-cilik iki kok. Kok cah cilik kok karo cah gedhe. Ora apik. Asik. Yo. Tangannya Mas, tangan di atas. Syutingan. Digoyang yuk bersama Cakra juga Mbak Molan Jamilah. Yuk. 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 Hai sini sin, Allah. Urung joget e. Rene dhisik. Urung. Lakae. Rene sik. Piye nek aku joget ke? Rene. Ayo.
Ayo. Mas Manggolo dipersilakan. Nah, Langsung jalan. digoyang bersama Cakra Irama. Yuk. Asik. Juga Mbak Mulan Jamila. Iya. Wedus.